Kula ngijazahno dateng kanca-kanca mutakharijat khususnya ijazah kula niki saking Kiai Plangitan, salah siji jinten dalem niku kepanggih kali Kiai Abdullah Faqih Plangitan wonten pondok Panji dalemi almarhum Gus Abdul Rahim. Kula matur Kiai, dalem niki didamprat kali Nahdlatul Ulama Sidoarjo kapuri ngewangi ngerumat Jamiah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidoarjo dalam dipuntatusaken suriyah Kiai. Kula matur ngaten, betahaken ijazah jenengan supados saged melampa kanthi sae. Akhire Kiai Abdullah Faqih maring ijazah dhateng kula sampun hampir 15 tahun kula lampahi. Inggih menika mantun subuh kula dikengken maos hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Boten nate diterusno ni'mal maula wa ni'man nasir, cukup hasbunallah wa ni'mal wakil. Niku subuh kengken maos ping 150. Subuh mantun maghrib 150. Dalam hati kula, waduh wakai rek kula ngoten. Ternyata begitu dilampahi sekejo. Subuh digarap 150, maghrib digarap 150. Kula maknani kula ngenangen dhewe sing nyukupi aku Gusti Allah, sing nyukupi aku Gusti Allah. Niku bahasa Arabi hasbunallah. Sing nyukupi aku Gusti Allah, sing nyukupi aku Gusti Allah. Mboten niku ping 150. Sing nyukupi aku Gusti Allah, sing nyukupi aku Gusti Allah iku. Maknani bahasa Arabi hasbunallah. Ranten kula jenengan urip mesti manggi seneng ugi manggi susah. Nek pas rezeki mboten rancar dan sebagainya nika nggih dos pundi? Nyangoni anak sekolah gak tapi lancar dan sebagainya ngoten nika. Niku sing paling apik, paling apik, paling bagus pasrah nang Gusti Allah. Paling top pasrah nang Gusti Allah. Bahasa rapi wa ni'malan iku sak bagus-baguse al-wakilu, pasrah dateng Gusti Allah. Ping 150 derek. Nek dereng biasa panci abot, nek dibiasa no endeng. Napa-napa niku kudu biasa no. Masih tuang apa tukang berujul di sawah mulai jam 6 sampai sore ini kalau tak kau ini bener pegel apa boten pun biasa. Sing nyungkru wedi ini munggah wedi ini di berantas nang truk ini ku nana dosa monten kuatra ini kalau tak ngerti bener pegel apa boten pun biasa. Lani ya ya ini ku enak pun kadung biasa wiritan en enteng. Monggo dibiasa no. Centen hasilik panjenengan rawuh khole apa ingkang 27 apa 28 28 nggih mugi enten guna lan manfaate. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Subuh 150, maghrib 150. Cuma setunggali diterusno fangkolabu binikmatin minallahi wa fadlin, terus lam yamsashum su'un.
Nang salfadoli Allah Ta'ala niku kula panjenengan mboten kebakal kejempok barang sing elek. Niku terus iki Abdullah Faqih mantun khasmullah petang atu seken Gus jenengan terusaken fangkolabu binikmatin minallah ping pitu saambean. Coba monggo dipraktekno bareng-bareng, ambil nafas yang panjang. Niki serius niki nggih, mboten guyon nek niki. Niki muga-muga dicukupi kabeh kali Gusti Allah Taala. Sampeyan ado-ado ngriki ya urunan saengga dadi ngeten niki, sangat-sangat kula matur nuwun. Mak kula imbalno kula ijazano teng sampeyan pangkolabu binikmati minallah badane petang atus saya jagat. Coba dicoba nggih, coba 7 kali tanpa nafas atau satu nafas. Kita coba. Fangkolabu binikmati minallah fadlin lam yamsasum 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 fangkolabu binikmati minallah fadlin lam yamsasum. So 7 kali. Lajeng ditirusaken wattaba'u ridwanallah wallahu dzu fadlin 'adzim. Insyaallah panjenengan saya bakal dicukupi kalian Allah Subhanahu wa taala. Niki pekerjaan rumah panjenengan saya, monggo saling tulung tinulung mangke tahun-tahun malih muga-muga kula njenengan diparingi panjang umur ya. Saged terus bareng-bareng donga datang Gusti Allah Ta'ala khususaken dongaken abah kali ibu ingkang sampun tuwufiyah mekaten ingkang saged kawula aturaken kanten Rama Kiai Imam Hambali sampun rawuh. Mugi-mugi enggal kula panjenengan nikmati kita pirengaken supados kula njenengan angsal ilmu lajeng kita praktikaken wonten ing keluarga kula panjenengan. Mekaten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.